Alhamdulillah atas fardhon izin pun Allah. Kaulah dikesahkan sakit gerek sarang-sarang hormat nopekan dados sejo tujuanipun gimana keluarga besar pondok pesantren alumni Nurudulan. Gimana mau datang sekalipun acara reuni sekaligus silaturahim dan halal bihalal. Mula kula mung saged kangge derek hormat kula menika luwih-luwih kula tasih ing dalam suasana dinten fitrah. Tes mawon jenengan kula ngrayakaken dinten kemenangan panjenengan selami derek jihad nafsi detik perang nglulutake hawa nafsu. Kula mung nyadong derek doa. Mudah-mudahan jerih payah panjenengan sedoyo ingkang hadir ingkang wingi saged saksami-sami derek perang benar-benar amal ibadah sekecil nopo kemawon rekaos panjenengan muga-muga dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Taqabbalallahu minna wa minkum. Dan kumiki sedoyo hasil termasuk dikantuk derajat di mereka aib fitrah bali datang kesucian ugi dipun paringi kemenangan wa minal aizin wal faizin ini kan sakit kok sampai akan. Dan ing bab menika sedaya malih niki mukadimah kula ringkes mawon sebab niki kangge ringkes wekdal mawon. Kula kula kinten kula jam 12 mungkin pun jus kedik pun saged rampungan niki ternyata di luar dugaan kawula. Mangga dan dana kula nggih mungkin kesek wonten acara sanes. Dan kalian juga tidak harus rugi, mudah rugi mungkin di wonten acara. Nah, monggo para bapak ibu sedaya. Karena niki ngaos wonten keluarga besar pondok pesantren sumber keselamatan. Luwih-luwih pesantren ahli sunnah wal jamaah. Dan beliau Simbah Rama Yai Zainal piyambak wonten jajaran nggih menika Nahdlatul Ulama nggih dados patok niku suriah asline. Suriah niki lah sing jewer sing ngiringke napa kemawon. Kulo njenengan anak putu aja sampe iso ngeduh saka patok. Nek gandulan patok sing penganan kudu tarenan patok. Aja sampe ucul saka patok nek kepengin besok jenengan slamet wilujeng madhep sowan dhateng Gusti Allah. Timut-timut. Sebab napa? Salamatul akidah ahammu min kulli syak. Nyelametno akidah ahli sunnah wal jamaah niki ahammu min kulli syak bener-bener. Lebih penting ke? Lebih penting dalam segala hal. Atas-atas ini. Ahammu min aklina basurbina walmaskanina. Dibanding sampai penting ke dalam perkara pangan, perkara ngombe, perkara bangunan omah. Kudu luwih dipentengke oleh gandulan desa patoke ahli sunnah wal jamaah niku akidah. Sebab ing akhir-akhir mereka akidah ahli sunnah wal jamaah kata penindumisan niki. Tapi sanak silsilae niku mboten jelas. Hati-hati niki. Niki kula dasari niki. Ya. Salamatul akidah benar-benar aham memikul saya. Sebab
idamatal insan. Dari kalau ono jenengan kula kabeh ono menungso sing besok innalillahi pejak. Tiba-tiba di kok boten betok akidah. Nggih menika ahli sunah wal jamaah. Dipastekke besok matine fayamutu. Matine. Iku bener-bener ino, Pak. Maetatan dadina, bener-bener matine mati ino. Senajan bangunan omahe, bangunan pondok pesantrene, jane karo pondok pesantren. Bangunan lembagane serba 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 lak tetep besok besok penutupin ajal fayamutu maikatan dan lila mati dalam keadaan ilo wantun kesef bersanipun Allah mati-mati sedangkan kurang pangan kapiran kaliwan anak bojo kok sampean itu tapi selamat akidah yang dalam titik akhir hayati dengan bakal mulio boten kersane Gusti Allah ini timo-timo nah sumberipun keselamatan ahli sunnah wal jamaah niku Indonesia manggone ning pondok pesantren Nahdlatul Ulama. Yo, wani-wani sampai nyekolah anak, anak sampean, nyekolah umat gal, lewat bijaki bibirani pun pondok pesantren. Atau ini lembaga sekolah yang umum, wong tua dudung kurung gugur pak kewajiban berdoa ini dari gugur. Dari gugur nih, atas-atas nani. Wa ta'alaman ilman yusrohiku ta'atan dulu gugur ini wa akidatan akidatan di kira-kira ini umum bukan biasa nah ini sedikit yang di dasar kalau panjang sedulia kalau panjang pengertian sebab nek konten kita pun ziyadat taqiqah dia si bahasin Asy'ari amma ahli sunnah wal jamaah sapa pak ahli sunnah wal jamaah ini sesak pendelik ternyata wahumu ahli tafsir mereka-mereka nika wau nggih kok sing ahli tafsir mbah ahli hadis mbah ahli fikih fa inna wal muhtaduna al mutamassikuna bi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal khulafaur rasidin sebab dahul rasidin lan para yo sewu tadi kita saking pernah ben paham miturut dia Mbah Kiai Hasyim ahli sunnah wal jamaah itu termasuk kelompok ahli tafsir, ahli fikih, ahli hadis sing sedoyo iku padha gandulan cekelan sunahipun beliau Rasulullah SAW lan khulafa rasidin ba'dahu nggih iki lah pahumut taifatun najiyah kelompok sing slamet sing jenengan sering disangka habis pecahipun golongan Islam akidah sing 73 pahumut taifatun najiyah nggih iki kelompok ahli tafsir kelompok ahli fikih, kelompok ahli hadis. Berarti begini. Lan sedoyo niku berpendapat ngucapke kelompok tiga niki faqodis tanakil yaum sekarang ini dia menamakan nggih kok kelompokipun sinten nggih menika fi madzhabil arba'ah. Madzhab sekawan. Sinten iku wau? Al-Hanafiyuna Was-Safi'ayuna Wal-Malikiyuna Wal-Hambadiyuna nah, NU pun terlebih tinggi sebab mayoritas madhabi pun pekeh Imam Syafi'i ini pun terlebih
Jadi jenengan ganjulan NO cekelan ahli sunnah ni NO senyum sewu. Iseh mau tak sampai kalau ahli sunnah berjamaah alama dari di arba'ah orang idaknya madhab sekarang ini. Jenengan yakin lo bakal selamat mungkin akhir dari Allahumma. Mula mungkin putra layak panjenengan, ayo. Lakon toh lembaga pendidikan sekolah umum yo golek oh sini kono ono busewu nggih dipeko pembinaan salafi niku datang juga nih tak kenali mun enten busewu lembaga pendidikan NU Ma'arif wis ono busewu pondok salafi ae. Jadi tulung jenengan nek merasa besok mboten ketuntut putra putri nih ojo sembarangan. Ini madrasah sekolah umum, saat ini luar biasa. Ganjar, Lasak Nusun, sampun mulai ditawari program studi pendidikan lembaga yang nyuwun sewu. Sistem boarding, asrama, sing luar biasa, bayarnya yang luar biasa. Ini akidai. Onten cintini, orang yang sekolah ditambahkan aja. Mencoba kepingin anaknya itu SMP kepingin misalnya ukur kondoknya Mbak Yema itu sudah ada dilengkan di saran itu sudah dibel tak tahu di tes tetapi mau nyun sewu asalnya sokok SMP ini SMP ini sing hubungnya gak main-main sudah tahu di tes yuk bernyambung. Padahal dia supaya semuanya kepengen modal berikut akhirnya gagal. Jadi sebab kesempatan runtuh. Nah ini lantas sampai jenengan kula sekali kemenangan ini NU mesti berpikir lagi. Di antara kita tahu bahwa ta'ifatun najiyah kelompok sing selamat. Sudah simpul yang konten kitab sarahipun ikhya ikhtihad sigatil mutakin kita dipersampaikan. Saya Al-Mutazam pun nyampe adan. Anak-anak wong ngomong ke ngucapai idahut niku ahli sunnah wal jamaah niki mukrat sejak bedere falkuro jubihi jadi akik bahas al-asyairah akidah pun misalnya Imam As'ari wal Maturidiyah lan Imam Maturidiyah asli ini mereka-mereka ngomong sesuai apa sunnah ini podoh gak gelap nyusahmu terus ke Sinten Imam Asyari Sinten Imam Maturidi ngerti ini ngakunya ahli sunnah wajah apa lah NO gue ciri ini gue sebut derek imam pun di bidang akidah derek imam gini kok Asyariah. Ini dasar jenengan Bu sedaya Bapak Ibu ne penting. Lamun toh mengko desana nek bisa yo golek sing padha akidah. Nek wis kebatut gak pisan bae ya Bung. Aku pisan. Tenang, mumpung durung diangkat. Iki tenang. Senajan bisane sugih apa. Niki mumpung durung baca. Niki wis kuwi. Sebab apa? Liyuklah anda ahli sunnah wal jamaah, liyuklah kudu dingerteni kabeh. Wong-wong arep pesan itu dipaham iki. Liyuklah anda ahli sunnah wal jamaah. Sakmene ahli sunnah wal jamaah iki jane sinten toh iki? Bung jumhurul ummatil Muhammadiyah mayoritas umat terbesar umat yang berarti Muhammad SAW sopo wongi ahli sunnah kisir tak berdiri bahumu sohabah yaitu koro sohabah cinta memeh bahumu tadi unik wong sing podo derek sohabah sindirinan sindir sampe koro tabiin dan tadi tabiina. Niki dijenjak Nabi terhadap sahabat Bukhari Muslim mangsa Nabi sahabat mangsan tabiina kanjeng Nabi dawuh terus diramal khairukum khairukum sak bagus bagus sing wongso
bagus-bagusnya zaman, yaitu zaman nalika gesangipun Rasul langsing nyambin Kanjeng Nabi. Jenengan kula wis ora menangi zaman kuwi. Sebab gurune jenengan ora Kanjeng Nabi, ora sahabat Nabi. Dadi nek kon saiki dijak kon bali datang Rasul, lho saya mau Pak, sampai kudu stres, setruk ora bakal tekan. Jadi hot nih sekali ini. Subhanallah dinahum sakise mangsa sahabat santrine Kanjeng Nabi, mangsane Kanjeng Nabi, niki wonten kitab Al-Qidah itu kurun 100 tahun satu abad. Jadi mamat besok muncul meneh subhanallah dinahum. Wong-wong sing ngajak-ngajak orang ngaji, ayo melu aku, ayo pengajian, ayo podo iman marang Allah, marang Rasulullah. Sumalladhi yang nahun niki seksa. Sebab ini zaman kedua, abad kedua, 200 tahun. Iki dengan niru-niru dengan seksa. Karo wong sing urip zaman tak tahu rong abad utawa 200 tahun. Zaman sinten iku lanek pake Imam Hanafi. Zaman sinten Imam Maliki. Bar niki mungkin napa meneh jeneng Nabi, sumalladina yanrunhum. Ora ketemu Imam Hanafi, ora iso ketemu iso Imam Malik. Jauh. Nek ana wong sing ketemu Imam Malik, yaiku taun abad ketiga, 300 Hijriah, 300 sakwise Kanjeng Nabi kepundhut 300 tahun. Iki sing diarani tabiinah dengan derek niku sah. Jadi kalau dengan saya cok milu pakai Imam Syafi'i, milu akidah yang kumpul jendah sendiri Pak. Sebab di sana balik sama di sponsor Imam As'ari itu jago. Apapun dan itu Nabi lahir karena terus kita rekom atau sudah. Ini itu sah. Hadisnya suka ini dibuatkan main-main. Lah berniki Bartolong atau setahun itu berarti seramal Suma bakdikum kaumun. Besok bakal muncul meneh kaum sing ngajak-ngajak ayo ngaji, ayo podo mondok pesantren, ayo podo nyuwun sewu iman Allah, iman Rasulullah. Nabi nyuwai garis besar hati-hati. Suma bakdikum ya kaum sewu wis diramal. Wong-wong kuwi hati-hati. Besok yukhinuna kuwi pengkiamat. Kita bersih senajan ustaz pun kiamat bar 300 tahun kok gak melu sanak ilmu ne tabiin. Imam Hasan Basri takrusipun gak melu ilmu ne sahabat tapi tabiin senajan ngaku ustaz tetep pun kiamat ne tuma gak dikum sakwise 300 tahun. Anak kaum mursyidhi luna pengkhianat. Walau utama lo masuk masuk menu, masuk masuk percaya sambil. Walaupun dibungkus mobil, dibungkus bayaran. Kecuali mana sambil? Kecuali mana sambil? Dan ini tak sampai no. Lihatlah anda ada sunnah berjamaah. Sinten pahum sahabat. Sedoyo bau termasuk pahum. Jumhurul ummatil Muhammadiyah umat mayoritas besar umat Kanjeng sinten sahabat. Paman tapi aku kongsi melu di mau sahabat. Jadi kita tuh kita tidak mangso 300 tahun. Bar 300 tahun yuk wani-wani mulang ngaji. Nih orang lewat sisi laksana ilmu nih fikih Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali. Bisa. Ojo wani-wani di rupakir. Saya dipun maksud pahum sofahat sahabat paman tapi agung niki di bidang pahamutan bidang apa? Fi usulil iktiqat bidang akidah keimanan golongan jenis kiri as-sunnah al-jamaah lewat sunnah 300 ribu wal jamaah sinten toh wal jamaah niku as-salatul a'dham mayoritas umat sing gedhe golongan yang besar
sing selalu jogo kebersamaan. Imam Syafi'i berapa pengamurnya? Imam Malik berapa? Saya punya data 25 negara. Dari Imam Hanafi meskipun penganut itu semebeki dunia. Wong Islam sing dari Imam Malik Imam dikumpul tok wis semebeki dunia. Mati-mati. Ngidit sekelan panjenengan sak dari kulon terakhir kalau dia lah. Jadi as-sawadul akbam itu mayoritas besar umat Nabi golongan yang gede semua Mati-mati sing selalu jogo kebersan. Eh kan aku note. Iya. Iki note tetep. Bareng-bareng. Mau beda itu kok. Ning kuria. Tapi aku gawe sing gak nganggo kunut, Imam Malik, kalau Imam Syafi'i aku gawe po imame As'ariyah. Podho. Nek sampe wis paham ngene iki mengke silsilah sanad ahli sunah, bagaimana apa tiru-tiru ngikut jenggot rometer sah itu desa itu desa ini orang paham itu tiru-tiru ngejenggot wah udah jenggot palsu ini buat itu akan nanti bikin aku nanti yang selamat mau anak panjenengan selamatul akidah ahammu min kulisek sekali nyelamat mau akidah nubah dipet penting daripada jenengan ing sewu apapun tak mentingno ing bab masalah pangan sewu bangunan apa artinya omah gedung tingkat pitu ning akidae ora sah mangan ngombe sebab cukup ning akidae ora sebab napa adunya dunyo iki darul mardo dunyo iki panggonane wong gering pasti. Saking enak enggak ini bu, ngetahu? Apa pun lupa nafsu net dunyo. Orang sadar net dunyo iki panggonane omai wong gering. Ngetahu tinggi. Badarul bala dunyo iki omai fitnah, omai ujian. Mulanya wong rohaninya waras rohaninya waras mesti jenengan kula cepet-cepet nyusul cepet-cepet dan gergi jenengan niku nyelamet mau rohani sebab napa wau dunya iki panggonane omahe wong gering sing dimaksud teng mriki gering rohani. Sampai jelas umumnya penungso itu yang digo agun-agunan mau kebanggaan tanggap undan kenapa? Tidur kebanggaan apa? Ini rohani ini umumnya sami-sami terlantar boleh juga sampai pegar saking bikin ibu jarang wong podo mikir ngurumat rohani umumnya sambil terlalu dikapirake dan ini pondok pesantren salah tingkat ini rohani digarap ayo benar percaya sekolah-sekolah yang Islam di boarding asrama ini itu jarang karena blok itu cok derek-derek ini. Jadi saya kata lagi sehat katanya betul, rohani betul saya kering betul, betul terlantar betul ni, betul di terlantar aje rohani ni, betul ni lepas. Terus sampai ginjal menungso itu akan terasa sampai betul pak. Yang terus sampai nanti kita sudah kita begini betul ni. Terus pak anta biruki lahir jismi insan sampai bintang menungso iku sebab jisimnya sampean sebab rohani ini sebab rumi senajan jenengan artis wayu ne koyo ngopo bagus banget ne koyo ngopo sampai
diwapan jauh ditangani kong magon artis putri Indonesia walah luar biasa juara siji kon ngepek sampean kono bujur-bujur ning ruwe orang-orang wani ngebuat patah kudino wani orang kono bujur-bujur ini kami pengertian korban jenengan ini gue yang penting-penting. Nah, sing badhe nyamakno teng mriki. Mula yuk bareng-bareng ana reuni niki aja sampai dikelantaraken. Rohani kula panjenengan sedaya. Moga saran-saran niki cepengi kemenangan. Besok ana napa? Summa badhikum qaumun banjur bakal ana sakise 300 tahun niki kaumun sijine kaum ngajak-ngajak, ayo podo ngaji karo aku, ayo podo ngaji di majlisku, ayo podo iman karo Allah, ayo podo ngaji pengajak kala kunten sedoyo niku yuhinuna podo pengki saiki akeh ustaz pengki anak ning ora konang konang sing iso ngonangi para pakok jenengan surya-surya panjenengan mula dipun dawuhaken la ana min ghairi rijal ahzau sing paling gedhe iki apaku alaikum min ad-dajjal la ana min ghairi rijal ahfafu min ad-dajjal sing paling tak wedeni rusak hancuripun umatku iki nyesep ora kok metu dajjal iki ora dengeri Allah yang paling diwedeni meneh karo Kanjeng Nabi sing nek ketiga. La ana misal mati wa. La ini dijal, tiba dijal, mati wa tiki. Akhbar ku ana iku minat dajal. Allah yang paling tak wedeni meneh. Sombongan kare kerusakan jeripun umatku besok termasuk akidah. Dibanding tekane dajal. Nek dajal wis genah. Dajal wis genah, beritane wis padha apal. Ning besok ana muncul sing bahayane ngowahi dajal. Sinten niku Nabi Dawud al-a'immah mudilluna. Tokoh-tokoh pemimpin-pemimpin, imam-imam sing padha mudilluna, sing padha nyasarake. Akidah jenengan kan disasarke. Akidah jenengan. Nek syariat ora mesti, Pak. Coba nek syariat ora bakal padha, kok tak contohi. Syariat ora bakal padha. Pengen ngetok contoh tak contohi. Contohe koyo jenengan nek makmum carane Imam Syafi'i karo makmum carane Imam Ahmad bin Hanbal terus gitu. Nek Imam Syafi'i panjenengan nek makmum wonten syarat rukune kudu kaya niat takbiratul ihram kudu ngerti fate tapi Imam Ahmad mboten sepenting sampean salat teyeng maca takbiratul ihram teyeng niat pun sah ora iso maca apa pun sah niku cara makmum wis beda ning sedaya iki wau sah Imam Ahmad bin Hanbal dia makmum balik Sani Fadal Madrid makmuman Allahu Akbar peyeng moco Allahu Akbar dan peyeng moco Fatihah menang tok-tok antara salam itu salam sah itu nak makmum soal Imam Ahmad bin Hanbal jadi pengapun dan jadi nak soal Imam Syafi'i mau goblok nih teman-teman goblok lu masuk umur sampai 70 tahun ini Fatihah wah ini goblok teman-teman kok tapi soalnya Ahmad bin Hanbal oleh sebab apa? Imam Ahmad bin Hanbal yang lebih dasar dasarnya apa? Al-imamu dominun imam itu nanggung segalanya dan ini dengan pengen daftar maksudnya makmum carane Imam Ahmad bin Hanbal wis modale tayang maca Allahu nah karo ni bentuk Allahu Akbar niat wis ora rasa rubuh tidak lan jenengan
mungkin ini didadekno wong pinter karo Mbah Hasyim Asy'ari. Sebab apa? Dadak diulang Fatih. Diulang wong pinter jenengan. Lah jenengan kenal istilah sampai balabol itu sing ajari sinten? Berarti Mbah Hasyim Asy'ari sampai dawuh. Sopo wani sing gelem rumat njogo perjuangke ahli sunah wal jamaah. Lewat Nahdlatul Ulama besok tak aku dadi muridku. Nah, tapi jenengan derek suriah, derek Simbah Rono Yai Zainal, niku dadi muridé Mbah Hasyim Asy'ari. Loh, senajan sare ora ketemu Mbah Hasyim Asy'ari, panjenengan iki termasuk diakoni muridé. Lho, mulai kok muridé wong alim, Pak. Padha karo jenengan dawuh. Hadise ngaten, wa sawqah ila ikhwani. Aku iki kangen, rindu banget. Ila ikhwani, karo sedulur-sedulurku. Sinten sedulur Kanjeng Nabi? Sing dikangani Kanjeng Nabi? Alladzina wong-wong yang